Produksi Nirwana Records. Cetoke gak kari. Nyambut gawe ambek kon yo badhe mangkel tok kan. Kon nek gak duwe pekerjaan iku lho golek nang sawi samin. Bareng saiki tak jak kon turu ngantuk makane kon aja ngeropel-ngeropelan ta. Lah wong turu-turu ku dhewe lho kon kok ngalang-alangi sih kan. Mamula kon duwe jeneng aja jeneng Sokran Lin. Apa iki? Lin Kaspat. Lho rezeki mesti munda. Iya pancene. Ana sing ngarani kon ngeli kaspat. Ana sing nyeluk balik pat. Teko dawan sangane wasepat. Wong kaya aku iki lho jenengku ki luas. Ya apa jenenge? Lho bener Sapari. Ya Sapari jare jeneng pasaran. Iya. Tapi luas. Kok iso luas? Delokno Sapari penerangan. Lumun kon Sokran penerangan. Gak ono. Sokran kanggo banyu ono. Iya. Ya apa nyambut gawe no so pas Wis kanca dhewe ku wis waduh. Rewel. Rewel sak jog bojo sing nyari. Iya padahal ya. Bojo sing ndi? Bojo sing nyari. Garep malor kok iso. Apa? Iki garep malor iki. Oh, mak bojo lawas ya? Iya. Gak cerewet ya bojo lawas. Ya barek mosor nek padahal tukang batik nek perumahan ora oleh mangan oleh ngombe ya. Iya. Iku ya apa bayaran 2.500 kuli. Tukang 3.500 gak oleh mangan jobo coba. Tapi oleh serawut desa. Iya, kon mangan pung terus berondoli kon keran. Ah, kon iku pokoke sarapan nah. Sing penting kan nyambut gawe ini hari. Kon iki. Bayarane kari-kari ae. Yo omahe dimarekno ta enggak? Wis bae, gak dimarek lho. Kon iku blonjone iku wis piro dhek iki? Saiki nek nyampuri semen didik ae. Sing akeh kapure. Lah omahe lah kata di setahun. Baba oleh rong omah ambruk. Oleh setahun setengah cek kerubuhan wong. Iya, kon niku wis gak berkemanusiaan blas kon niku. Lah aku nyambut gawe kono. Dikuati ae campurane 6 6 siji ku sing 6 ki sing apa? Lho, 6 iku semen, siji ku pasire. Oh. Ane ngono siji ambek 6 gledek. Iya. Wah, ketok pasir tok kon niku. Ya apa mah gedhong ngono kok gak dikeki otot-ototan blas iki apa? Jebur iki ya ndelok utangan dhuwit ya. Gawe pager aku krungu. Endi? Ya omae. Iki garep omah iku. Kita bantu sepeda motor. Cari gini ambek bos ya, Den. Lu kok nana. Potong 5-5 ae. Cari ngomong ngene. Tuku sepeda motor sih oleh seminggu wis ketote rusak. Iya, kaya ruro mesin sepeda motor. Sepeda motor ono ketote. Lah iya, kadang-kadang kan suarane berbet-berbet ngono. Iya. Jariku selaketir. Apa selaketir? Ngarani gusi ya busi. Wis gak maido sih pancene gak tau tuku kendaraan iki. Lah iya, tapi wong busi ku ndi wis ngerti kok gusi. Kran, saiki pada umumnya wong laut itu bisa jam 4 tuh, Kran. Jam 4. Iki dikono 4:30. Lah kok ngedusi anak iku apa? Tapi apa? Tak cara tuslah dhewe. Kok ngedusi anak iku tuslah. Kon iki tukang batu ta? Babu kon iki. Lho sing penting kan oleh tuslah. Oh, iso oleh tuslah. Saiki minggu iki jange iki nglembur. Kon nguras jeding. Iku bagiane kono dhewe, Kran. Tapi awak dhewe dikongkon. Aja gelem nek kon ngusungi watu, pasir, bubuk ngono bagianmu. Lho ngusungi watu, sing duwe omah tak kon ngusungi. Lho. Lah sing nguras jeding aku. Sing ndi Paseman iku? Iya. Lho, ambekane krok-krok iki pisan. Gak apa-apa nek ngusungi watu gak apa-apa. Bab cek mati kok. Ah, kalau gak siji gawe lur gawe ta nek Paseman gak ono kon lak iku sih. Lah apa sih kon? Alah. Masa aku sih makili ha. Ngomong kamu kok. Aja ndongane ngono ah. Ya aja aku akeh setan adu-adu. Bonmu piro bonmu ya? Bonmu wis piro? Bonku mek 10. 10. Kon 6 dino bayarane piro? 15. Baraku 2.500. 15. Ya 15 kari 5.
Lah kon lim lah kon wingi utang aku 7.500. Tuh, berarti kon balik aku 2.500. Lah bulet pancen kon iki golongane bulet tar kan. Utang maneh. Kon iki opo sih kon iki? Utang maneh. Iki rodok ketel iki. Dari kon wis lah, Pak. Iya, kata-kata kamu dempuk barang ya. Mei iku iso 5. Alhamdulillah. Iya. Ono titik pangan titik. Ngono akeh pangan akeh. Iya. Entek lah. Tapi tukang batu ini kok sampe lali kira. Buka iki pegawai sing rutin nyambut. Kan garap kusen ya, wis kan genah kusen. Ngene, kusen iki tak garap gak gelem. Omonganmu sing genah lho. Lah ya. Lah apa kusen kon kerja? Aja pringis ndori kon. Lho, maksudnya ya apa sih? Kusen iki wis tukang dhewe ngono ri. Lho, Gak ngongkon aku. duduk kusen iku, kusene lawang iki lho. Sak ana cak kusen dandane Lah, apa omah. kusen kon? Dandane omah. Oh iya. Kusen iku dadi londo panjenengan persis. Ya. Iki lah kusen balung bendo lah. Iya persis dadi londo. Kusen iku benakno. Nek kon benakno tambah suwi tambah budek kupinge rek. Kusen lawang kok kon iku. Iya, beda saiki ta? Iya, cetok kari. Wis kok sing duwe makon tuku. Tuku. Apa sing duwe itu peres ae. Oh, iya. Iya, ayo wis. Awan apes sih. Lane apes kok ngene iki. Kadung sial apes ya kaya aku iki. Wong sing ngarep tak rungono enak tak bar tolong ngepur ya enak wae. Iso dolenan go ngomino, iso dolen sembarang. Bareng sing kari iki mah lho. Sing kari aku iki mah lho tabuhan opo. Saya gak ngerti tabuhan, ganti gending bae. Iku lak gending legrek kae. Iya. Gending sempleh iku mah. Ngerti ya? Terus sempleh wong seyek iki lho. Ngawur ya jiat. Foto ngamuk. Aku ngerti nek kon mester. Kali gending roba iso, ngrusak ya iso. Tapi kon gekno gending kok ngono yo pantesen ae. Tak biyuki lulu pantes. Wah, arek kok karepe dhewe ae. Kok gak sungkan ningmu ta? Iya. Ganti kok satuka. Ngawur ae. Ningmu wong blater nek ngomong tarter tapi gak isoan. Ngerti ya? Wong kok ditau tukono kemejan ngono kok. Goblok iku. Pringisan nek guyu kok lompongan untune gak ono. Ya ciat. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong ku ya apa, kok ngomong ku ya apa sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iku, anak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jaba. Perkara mangan sak mangan ya ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Ah, sapa? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah kono kowe. Waduh, aja ngono ta Rek ah kono ah. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya
iya. Ya bare. Ambekan sampean ku mbok yo nyebut lho. Deloken tabrai gak karu-karuan. Iya. Sing ngadepan nang aku ndeloki delok. Mosok lali. Lho. Laline aku gak lali. Lah iya. Sing ndeloki brengos sampean sisian niku lho. Hah? Brengos sampean sisian. Lali. Ya apa? Kok iso kaya ngono? Gak ana kaca nduwoleki bingung. Lah iya. Ngaca nduk sumur. Kok gak kejegur? Lah apa? Ngocok sumur kata Pak Gadul. Lah sampean ya ngono. Iya. Sampean gak mangan ta? Heh? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lho? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lanang kek dipakani boto lho. Rumangsamu lho ya apa sih kon iku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya, iya, Ya ta? iya, iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon golek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Hah? Kon golek moto golek Apane? purik ngono Lho. kok. Ah, apane? Iku ngono lho. Ah. Porek iku lak semine ta sawangane. Ada. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngonane nglipet aku butuh kok. Ngarep omah kok tak lerekno iki sawangane mangkrak. Gak tak Lah, lerekno. Wis salah kok Apa? siji ambek aku tukang siji kon. Lho, Ah, ngene aduh. lho anane aku ambek tukang-tukangku api. Ngajeni. Iya nyambut gaene cek Iya, sregep. tapi kon nglipet ae gak sapari kon. Ah, temburuan ta. Ya kata bulan ngono arek gosong ngono kok. Oh, apa kon iku? Aja ngomong ngono lho sampean. Cari, kamu bela cari. Cari, gampang ada cari. Ya gak apa-apa sih, bapak. Aku liwat tuh iring kamu gak tawani blas. Lah balik-balik. Lah balik-balik nawani sampean ya bosen. Lho, bosen. Oh, bojone bosen. Oh, tuwek wong ele. Duh, Alah, apa? pancalane. Ah. Ora ya takno. Apane sing diomongno sing enggak. Oh, Sampean kok jadek temburuan, wis Iya. suwe ayo sing rukun. Karepku ya rukun karepku. Nah iya. Wis anak-anak ya putu-putu. Lah iya. Oh, sapa kon apane? Ah, sampean ta, Cak Sapari. Lho. Ya kamar mandi kita kepedayoan ya. Pisan iki ae karo omahku. Rusak harapan iki. Temen wis. Temen. Kok enggak keliru ta kok ini? Iki kono aja mepet ae. Gak apa-apa, wong mepet bolo dhewe ae ya. Dhewe ya. Semene wis entek yuk. Oh wis entek tuku wae, Dik, tuku wae. Jaluk dhuwit. Butuh dhuwit piro sih? Butuh dhuwit Ya piro? wis gak akeh ya 500 ya. Wis gampang kok ngomong aku, wis gak usah ngomong. Semene kakakmu. piro 500.000? 500.000. Eh? 500.000. Wah, keri. Apa Kran? Gitu TV kan. Apa Kran? Gitu TV. Lho ngene lho, Cak. Ya Dik. Ayo Dik ya Dik ya. Ya Dik. Kang sabit. Cak, kebutuhane lah akeh ta, masa semen tok. Watu. Oh, watu ya ya. Boto kurang. Lho sing ngadeg kan butuh watu maneh ki. Nah, kang iki wis sih kanggo selup iki. Oh iya. Kanggo nyambung irung iki. Hei. Kejambok irung ri. Lho iki lah ono irung-irungane ta, nduk concet iki. Iya, tapi iso jadi diomongno irunge ri. Perasaan sing duwe omah. Tekel tuku kerek, tekel. Tekel milih si putih jarine. Hah? Wombong putih sing ngomong. Iya. Oh, iku sing marmer iku. Iya. Iki borongane piro njaluk marmer barang iki? Lho nek isa ya ngono, Dik, Iya. sing apik omahku, aja sing elek. Nah, sementara yo meja kan didedeli. Lho, Marmere dijopo. Kok niku wis itu tok. Tak sasangane tari bondan malih. So kan, kan iku tukang tang rusak. Oh, peringisan. Agakno. Iya, Pak. Kon aja ngomong-ngomong nek tuku sepeda motor. Kok keren iki ono sing siapa sing tuku sepeda motor? tanggo dhewe lho yuk, tanggo dhewe Lho yuk. siapa? Ngomong lho. Ya. Gak enak atiku siapa? Kok keren iki lak tuku sepeda motor maneh ta. Temen ta? Iya. Sepeda motor apa iku? Sepeda motor wedok iki lho. Lho, tegese aku ngerti lho aku. Bebek. Ngomong mbak aku terang-terangan. Iki lak wedi bisa. Apa iku kok tetek sampean umek lha apa Kang sampean kok umek iku? Apa? Lah kau umet maneh kon ngejai celana sapa hari ya.
telur sapari kok jejet kok ndukno. Ambekan saya gak ngono nih. Ana wong ngomong tuku kendaraan sampean kok bingungi. Kok bingung gimana sapari lu megah sapari lu. Kayak iki apa iki tembok wis mumet lho tembok. Iya wis keliling ya. Apa digawe ngene ae kok jeding ngene. Oh, ngawur ae. Lah kaya kolam pulian hutan. Lah ya apa diterusno ta enggak? Aku durung munggah jarung ngene ae. Dukure gak pian. Hah? Mati kok gadek pian. Gadek piannya apa sih? Lah dicoloti anakmu ngawur ae kok niku. Gak ngono ngene bocor lah karo ah. Karo Perlak ae apa? Perlak. Ditutupi perlak ae. Praut to ah. Sana trek dhek. Ngawur ae. Kok seneng karo seneng iki Lah kanca. keuangane wis entek ngene lho pasti apa? Kawan tek dhuwitku sik tebel, tebel. Nek kurang ya ngomong. Ngomong. Kuwatir. Ngomong yu ae. Iya, njaluk aku. Gak ngono ku yumu ah. Ya yu. Iki pasire iki wis kurang 3 truk iki. Gampang, sing penting saiki aku ono perlu titik nang awakmu ya. Iya. Rungokno telingamu ya aku ngomong. Ngono lho. Ngene iki apa telinga-telinga. Padha apa? Kok kene kudu kenali jajar sing wedok. Tak nek ngomong mbak aku pura-pura ndubleki kon niku. Lah terus manggon ndi pancen nggone sakmene kan? Lho iya tak cok mepet ngono sawang aku. Rada-rada ta. Oh, boleh yumu celonoan wingi. Aduh. Kalau gini lho. Ya apa? Ya karepku iki ya tak serana kon mesisan ngono Oh, iki pakai nabung ta. Dikekno ya sing kon gak takno. Gak tak kekno. Omal sing arep kon sih. Iya. Kari kape ndukur durung. Lah aku iki gawe pesen balungan. Ngono lho. Oh. Sisan ngono. Sisan gawe ngono ri, Ran. Kari balungane. Iya, balungane. Wis serana sokren ae. Gak sana kon. Me kayune apa kayu ulin ta? Iya. Sing apik ya dipaku bengkong kayu ulin. Malah entek paku. Nek entek paku ta ya. Lho, sing bengkong ge maku jicokmu. Ada lho kayu ulin golek Oh, bisa ada. gak no. Sing genah ngono lho ngomong iku. Suren ayu, awet. Wani randu kayu randu. Ri. Cuma ni kelor. Wah, randu ge klompet ri. Wah, kayak teklek iku. Kan gembuk pakonane. Gembuk. Lah kayu gembuk ge gembuk gegermu kono. Ya iku nek gak ngono ae lho, sesek. nek gak meranti, ya ta, kamper, Ya. suren. Sing apik ulin iku mang. Aja ulin iku aduh. Iki bali papan. Lah iya, ulin kok bali papan kok. Aku kari rong dino lho kono. Wis gak usah kayu biasa Wis wis. kayu biasa e. Sapa jare aku ngono ya? Borong awakmu golek kayu sing ana telutune. Ah, Tanpa disolar. ane ngono aduk delek sing ana tlotone ku. Iya. Iya, kayu karet iki, kayu karet. Kayu karet. Jarak ri. Ana telutune ya? Iya, jarak. Iya, gaene deliketmu. Aduh, Apa nate mele tlutu-tlutu. Wah, Aja. ngono, cek kuat. Ngomong iku sing genah. iya. Kok begajek. Kayu sing wis garing. Nah, Ana telutune jek teles yo. Iya. Lah iya kok lagi digalang dipelan sih ngono. Ping. Iya. Teko rego tak serana kon. Lah saiki butuh dik piro kon? Heh? Butuh dik piro? Biasa kan 200 aja. Heh? 200. Lho jaluk kono 500 kan 200 paling 700 lho. Kok njaluk aku dhewe njaluk kene. Kon tak aku gak jaluk blas. Gak ngono modalmu kok cap jiki ngene modal. Kok dhewe-dhewe ngene sih? Lho pun nek karo undingan wong wedok kan gak enak. Iya tak rundingan. Kok Iya. njaluk aku. Lah Iya, duit iya. Saiki benahe ya, Cak. Heh? Benahe Iya, 200. iya njaluk yumu kono kok gawon duwike ya. Ayo melok yuk. Lho ayo. Oh, karo. Iki bojone wong kok ngawur. Ngawur ae tak kono. Karepku cek ero kok tuku aku dhewe ya gak enak aku sangkan aku iki Ya apa. bener, Iya, iya, bener. Kon ngomong ayo melok ayo engko bengi disingkur aku jan. Iku melok ae jan iki. Yo enggak nyaksekno tok, nyaksekno. Nyaksek, lampet nyaksekno kayu. Balungan wong wedok Tak nyaksekno. kandhani sampean nek wong wedok melok iku tukune oleh murah. Ngirit. Lho, tak melok mari. Ya melok. Meloke nek kapan gelem pae sayu. Ah, pas ayu. Tambah murahan maneh. Iya, mek ngletek kok bisa ngono lho. Kono iki jek pancet temburuan aku. Kon tak banting ta ponku. Wong bojo dakuran kok dagangan ngono. Ya wis kan. Ya lho. Guyon, wong guyon. Nih, atene nih, Iya, kok. duwe. Saya tak jekokno. Iki apa tak gawa? Lho, Kresek. Sampeyan iku lho apa iku? Oh, pura-pura. Oh, lambeku kresek. Wis gawa. Iya ya. Ya wis. Wis 200 ya. Iya. Wis gak nganaki, Kurang gak ta nganaki. iku. Kon lah pada nganai barang iku ngawur. Lagi diutang aku ta. Lu diutang lho. Kanggo tuku balungan no. Oh, iya. Balungane omahe iki lho. Ya budal ya. Kapan teko kon? Ya ben dawa. Oh, ben dawa ya sing lak ada putuse dawa ni. Kadang ben Jawa ri. Apa? Lah mari-mari omahe. Oh, segera ta iki. Ya segera iki kok dimarani rekaman e. Lah kok turu ndi? Ya iki dimarani iki. Oh. Iya wis. Iya saiki ya. Budal ya. Ya yuk. Lho kok Dek? Kok nyeluk Dek?
Iya. Lasiana melok Saparina. Melok pisan, celuk dik pisan. Melok ya gak apa-apa sih. Oh ngeteke kon niku. Lah melok tok kate lapo. Ya apa-apa rong dina kok tak ulin namane pas. Wis, iki mau kok gending sengkleng. Wah, kabur ae. Ayo bener Ya gimana? Waduh, Lasiana. Wis ngadu ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Atine sapa? Tidak bacok gegermu kono. Dadakno. Sampeyan niku wong urip ku enak guyon, gak gampang grisik. Iya, guyon-guyon tapi menyinggung perasaan. Alah, wong atase disenggung ngono. Ayo masuk. Masuk. Masuk nang ndi? Kono masuk. Masuk. Enak ngono, kon masuk. Ya wis aku masuk. Masuk. Ape masuk dhewe. Panjene pasaran saiki ya sepi banyak. Sebab awak dhewe melok pasar sore kok pasar Blauran rame. Pengarane Kartolo memang gak bener temen rek. Urusan jaran malah nang jaran Kepang. Tambah gak karu-karuan. Nuwun. Sapa? Sapari. Ran. Iki wong wis dadi ta durung kan? Kowe kene wong wis wani ngomong ngene ya wis dadi. Lho delokne kok peteng padha mbek aku. Ku pancene potongane mesagi. Delok nae, nek wis iso ngoceh gentilang ya. Wong wis dadi kok jare. Oh, cak blonta. Iya. Kok nang omah ya? Iya, Kok dekem ae. iya wayahe anggrem kok. Kon iku ya apa kon iki? Ya Kon iku wong didekem-dekemno. Lho gak ngono kok lungguh ae kok gak keliling-kelingi ndolek obyek-obyek kok. Iya, biasane nang nggonku, biasane nang sokran barang. Secara kebenaran iki mang ono omah. Ngono lho. Biasanya gak tau ono omah ku. Ya wis obyek. Yes. Ngono. Tenaga bener saiki omali sehat ya. Sehat ya apa? Apa koyo bekengke kok sehat kok. Gak ndelok babar. Gak kok tambah koyo Tambah apa? profesor. Wong profesor lah wis tuwa. Iku Sing kok- kena lak pilingan dhisik. Kok niku gak ndelok rambut. Akan pikir no ya. Iya pancen mikir setiap harine iki sing penting. Iya iya iki mang aku rene mbek soker mau perlu nih, Cak. Ya cuma mampir tok dah. Lho, gua ala apa mampir tok iku. Aki ado-ado peno tak parani iki jane aku ya perlu. Nah. Iya. Jadi nek ana rezeki titik ngene ya peno tak dumi ya, ngono lho. Iya, kon kebenaran kon rene ya yumu gak ono omah. Nang ndi yu? Hah? Yu nang ndi? Tak kon anu nyingkir. Aduh, Wah, ngono. kono kok Ya bojo nang kok. pasar, ya mene takon yumu. Nang pasar. Setai kon perlu yumu apa perlu aku? Ya perlu peno. Iya. Nang pasar lah apa? Hah? Nang pasar. Ya golek bahan. Kok nang pasar Bukan, kok dolek bahan? Ya biasae lah ya blonjo ta. Blonjo. Gak wong takon Gak kulaan sih. Hah? Gak nyambut gawe anu dagang-dagangan ngono. Biyen dagang. Kulaan apa biyen? Biyen kulaan kain gelek-gelek dinggatno wong ya. Saiki akeh gak kena dipercaya. Iya, sembarang iki waras-waras Tapi ya gak kabar iki ngono-ngono iku ri. Iya aku dhewe kok iku. Ya dhewe. Masa sepi-sepian ae nang omah ngene, kok. Iya biasanya nek yamene mari ngomong rong kecap telung kecap kopi teko lah. Oh. Iki nang rene wong bojone gak ono. Pernah betul kopi ta? Hah? Betul kopi pernah? Mestine aku ingin nari Kan? kon kopi. Kan lah nggawa cun. Apa? Kan lah nggawa cun tuh kopi, Bang. Kan. Lho, topi wis rusak. Top. Topi. Kopi. Kopi kon gawe topi. Kon sakno tempilir ta ya. Ngene lho, Cak ya. Iya apa iya apa. Iki mang aku lah Nyambut gawe nang nyambut ngene gawe nang jeragan. gone jerakan dhewe ku ta. Oh sik pancet melok iki. Iya, ya melok iko ya jeragan sing iko lah wis ta iko. Ya kawan ngomong Arek aku. arek sing berunge lah. Iya iya. Kok kerasan kon bareng? Hah, saking gak ono, Cak. Jane ya gak kerasan, Iya. tapi ya kerasane ndelok sing wedok. Iya, rapi. terpaksa awake dhewe. Terpaksa ndelok sing wedok. Dadi kon mantep sing wedok timbangane sing lanang. Iya.
mantep iki ngene Cak Blontang. Mantep sing wedok nang awak dhewe iki ya dianggep koyo keluarga. Ya kayak dulur dhewe. Dadi nyambut gawe ku gak dipres nemen-nemen. Tapi nek ndelok sing lanang kudu meresahe. Sing lanang iki. Ganas pokoknya sing lanang iki. Duh, Lah kon njaluk tolong sapari apa? apa? Sing lanang kon mateni. Kok kon niku? Wah, lamale urusan malian. Oh nyambut gawe enak-enak ya kabeh iku. Iya. Ya. Tapi kebacut sik ngongkon iku, sing lanang iku. Iya ya. Nyambut gawe tukang batu engkon ngedusi asune. Lah mosok pantes sih. Ngono soker yo gelem ae. Gelem aku le tuslah. Lah pendaftarannya biyen ya apa sih? Heh? Lho Ya. gak melalui pendaftaran. Nyambut ngono ae daftarane Nyambut piye. gawe harian tukang batu lho, Cak. Gak melalui depmaker. Waduh. Wah, Padahal luar Jawa. iya nyambut gawe nang gone apa? Nang gone iku kantor tak ngono iku. Ku nyambut gawe nang gone Iya. kuli tukang batu ae. Ya wis utunono saiki tolak penggawean repot ya nanti. Tapi Herane gampang. Nyambut gawe nek gone iku mesti ono ae penggawean. Ono. Ya apa? Ya, Engko ya wis api-api ngono ya. Sing lawas iki tak dodosi. Iya, botol tak dodosi, botol lak lugur kabeh ya. Itu kabeh Dikok kene ndel. Nyambut gawe wis. Under hutan pokoknya. amre oleh akeh. Iya. Gak perlu didodoti. Ya apa? Omahe robono. Cek tambah oleh akeh hasile. Kayak ketorone nemen. Nek bojo ku lah gak ketoro. Iya. Iku termasuk nitili kae. Iya. Titil-titil. Gak apa-apa, gak ketoro, gak ketoro. Cagak bener-bener kok ngene-ngene ya. Graji. Tak graji. Mari tak graji tak cet. Lah gak ero ah. Gak ero. Butuh cet. Iya. Mari ku disendani robo. Pikir ae kerubuan. Kerubuan. Iya empere. Lucune. Menen-menen ana wong nggarap apa tak kandakno kono ae. Iya iya iya. Iya. Dadi cek utuni ya. Iya nek kok pesen apa-apa ya tak balo peno ngono lho. Iya ya bener. Tapi ana komisine lho rek ya. Iya, pokoknya kerjasama lah. Boy. Iya, lah terus maksudmu? Iki butuhno balungan sing kuat. Lah peno tak kok ndolek balungan dhuwit 150 iki gowo. Gowo tok-tok. Lha iki menapa tali Oh ya? digawe tali ta. Iya. Iya lah kok soal rego, sampean kok iso pitungan dhewe ambek jeragan. Pokoke ya tali iki nek pernah sampe Melayu ya polisi teko ngono lho. Kok ini maling ngancam rek ya? Ya gak. wis tak urus, nek perkara balungan aku tanggung. Iya, tapi njaluk sing kuat jarine. Lho, aja kuwatir. Iya, iya. Tanggaku lho. Tak kei balungan. Iya. Sampai mati sik ana balungan. Waduh, apik nek ngono ya. Ah wis ta. Lah nek ngono wis kesuwur, nek ngono Cak Blontang iki wis kesuwur. Usaha-usaha balungan niku pancene temen dolek Iya, iya. pilihan. Pokoke dhuwit iki rekenen Cak ya. Iya, Nanti iya. 50.000 oleh piro terserah sampean. Iya lah kok perkara ndok kono kok tak disutir dhewe. Heeh. Iya, lah sing elek lah apa tak kirimno. Iya, pilih sing apik bisa. Iya. Lah kok pernah butuh piro? Regane iya. Iya, iya. Engko pitungan dhewe nok kono. Tadi iki apa trimo perangko ta ya apa? Kok wis gathik wis. Wis kadung ngono kok Aduh, pitungan dhewe nok kok kono. percaya. Lho iki nah, tak kirim, artine perangko iki wis teko kono. Oh, ngono ta. Oh, tadi sak kendaraane ya. Lho iya wis tak tanggung wis sisan. Lah ya kok perhitungan kendaraan yo ngomong Gampang, dhewe. Iya, iya. Heeh, lho. Nek ngomong aja ambek sing lanang. Iya. Sing wedok ae. Gak karo-karo ta. Lho, sing lanang iku pelit iku. Kepethuk pernah ditengging. Ya apa sih rek? Dadi aku iki merono kudu metuhi sing wedok. Bedo. Ya nek soal rego iku lho ngomong ngono ambek sing wedok. Gampang-gampang. Lah ya nek aku merono, nek sing lanang sik nunggu sing wedok, lah kapan mlebu? Lah gak mlebu-mlebu aku. Entenono meseme sing lanang. Engko nek kapan sing lanang mesem peno mlebu. Nek pokok sing lanang adik. Iku Aja mlebu dhisik. Nek sing lanang nek sing lanang aja mlebu dhisik. Apa sebabe? Apa? Iku sik watu. Engko nek kapan mesem mlebu iso mlebu. Entenono meseme. Lah padahal aku mbrono kono gak mesem-mesem. Lah sungi opnama gitu. Ya Sak ya. Heeh. Duit kita ampun. Duit iki tak terima 150. Untuk balungan tak Wis angkat ya rono. kirimen rono. Ya, Tapi Mbok. pilih sing api-api. Iya ya gendeng ta. Ah, kok nek gak percaya gawon duit iki. Gawon. Percaya. Sokernya ngono. Aku gak enak lho. Iki secara gak langsung curiga kok. Gajah Wis sepurane gelap, ya. gawon. Ojo ta. Temen dah. Dikok tak gawa kabeh ta. Temen dah. Gawon satu sing saya tak sini. Cak wong sik durung oleh barang ya peno wis njaluk 50. Lah ya kok koyo gak percaya bare aku. Lho soalé wong iki jeragan iki jeraganku iku percaya ambek aku. Aduh, Elek wong abike iku lah.
pilihan iku percaya ambek aku. Wonge mampu, Cak. Ya aku lak percaya awakmu barek safari ta. Iya. Apa aku minta duit 150? Piro akeh duit 150? Iya aku percaya. Hah? Amben ki lho tukune. Gak pernah turun di. Bapakku klesetan do lemah. Oh, men kari situ didol hisan. Kok gak percaya kok niku. Wis ta. Wes saiki Sok kuatir ku tak kirim. kirim ya. Iya wis. Wis alamate. Lho ndio alamat. Heh? Mamula dodorno ta. Wong gak jelas kan ya ngene lho marang apa Alamatnya kon kok. lali ya, Kran? Gedung Turi, Gedung Turi. Gedung Turi ya. Gedung Turi. Engko tak kirim rono engko. Lah gak nduk kono. Ya wis Gedung kok Turi. kirim ngono wis. Montore iku aku nyawa lho. Rek. Iya ya kok pitungan kok kono. Engko umet-umetan nang Surabaya. Ya nek gak tabrakan. Ya wis ya. Ya, Kowe kirim. tak kirim lho. Gedung Turi, Gedung Turi. Kang piro? Mlebu. Wis sak ganggange. Dilebokno kampung. Iya. Ya montor iku. Kon seneng nek supire ditawur wong. Oh, kon. Ya ono embong ae, Cak. Ya wis. Saya bareng kan ambek pernah dolek. Iya, iya, ya. Ya aku terus golek. Ayo, bisa-bisa. Ayo. Ana tamu rupane sapa iku? Oh, ya pesen aku wingi. Wis ya. Oh. Pak ya. Loh. Tak pesen wis engko Wis teko ta? dilungkas teko wis. Endi? Iya, Ya kok dilungkas. Tapi api ya. Apa nduk mburi? Nduk mburi. Gering lak motor. Tapi kuat balungannya ya. Heh? Kuat balungannya. Oh, pilihan kok. Oh, ya wis, wis. Wis kok ngomong ke dhewe. Lah, Lah iki strekane. Iya. Ya wis ngomong. Oh, Monggo sampean mriki. Sampean ta sampean. nggih. Nggih, mpun enten. Montore gak iso dilerekno. Yo, Sing kok iki sapa? Sing oper sapa? Gak iso leren. Motor gak iso leren. supire ono. Iya. Ternyata nggawa kuncine kok. Wis, tapi wis leren. Wis leren. Lah kok iso leren? Kabele tak ujet-ujet. Oh, slet. Gedono. Wis. Anu, sok kan. Aku gak ngurus motor leren. Gak ngurus motor gak iso mlaku. Urus balungan. Pun niki napa? Wis. Ya, iki tak Mas. Empun nggih. Pun. Sampeyan anu nggih, cak blondang nggih. Nggih bener. Nah, nek empun pundi to mriki? Sampeyan Balungane. kita mriki. Lho sing angkat masuk kula. Dijake latar ae kono lho. Sampeyan sarap latar mawon, nah diitung sing genah. Perkara sampean dekek latar. Sampean dekek turun urusan sampean. Lho, lah masa cukup dekek turun. Enten latar ya, enten latar. Mawon. Tak delok dulu. Tanah sowong lho, Cak sebelah. Tak delok dulu. Lah anu cepetan. Ngene gak api. Api-api, Cak. Pilihan ya. Pilihan kon tak tuturi apa? Balunge badak. Kuat. Arek. Arek. Apa? Wah, jelas iki. Apa? Biang kladine Sokran Safari. Ya apa? Dadakku malah pesen balungane omah ta. Dadak kok di karung mang balungane kiri. Balungane kucing. Balungane badak bajul. Iya apa iku? Sing badak kuat, sing badak. Wah, sing badak kuat. Maksudnya balungane balungane omah lah kok kenal balunge kewan niku. Lho kok nak mekas balungan ta? Ya teh balungane omah. Lho kon masuk muni omah kon. Oh iki apa ngene iki? Jane mekas balungan. Kan. Iya kan? Mamu lo kok nek gambari sing mateng ta, Kran? Tak kono sampean. Ini apa? Mang guneman ate ana omahe. Lah gak ono pesen balungan. Iya. Ya wis dikai balunge badak. Oh balungane omah. Lah awale aku sing Hop, rugi. hop. Persoalan iki meningkat ke esa hukum, mboten trimo kula. Iya, mesti dihukum kon. Perlu malah ngebesno aku. Ya apa sih dihukum? Wah, blontak iki. Lambene tipis kok selop. Nek ngomong cemplang-cemplung. Oh, Lah sing dihukum sapa? sebab iki penipuan lho, Cak ya. Iya. Aku lapor polisi, teko kantor polisi mesti diucut. Jadi dioyok. Wis ngene ae saiki tak tanggung Dihukum, persoalan ya? iki. Engko wis aku sing dolekno kayu, engko dhuwitku wis. Lho, duit Temenan sing ta? ndi? Dhuwitku. Taro ki, Kran. Engko tak taroke dhuwitku. Oh, balungane omah kae balungane kewan sakmono akeh lho. Ya ambon tapi ini. Lah terus balunge tak gawe nang ndi?
Thank